Ayo Ting. Alon-alon Ting. Aku seneng nek ro iki. Apa sing marai seneng ge enek. Mas Oli kene pantese karo Bu Prastiwi. Wes ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi ngono. Aku ora ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendirian iki karo kowe. Yo. Kowe nyapa to Mas tak belani. Yo, Age. Oh. Yo. Diabani Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kuwi. Gandeng aku wedok. Lho. Gandeng aku wedok, kudune dadi makmume. Sampeyan dadi imame, sampean sing dhuwur. Wah, siap aku yang dhuwur kulino. Yuk, ayo aku dhuwur. Nun, berarti oh ya. Dhuwur sih apa ngisor sih? Dhuwur sih. Ngisor sih. Bar dhuwur terus mengisor. Heeh. Oh ya. Genten-genten no. Oh, gentenan. Genten-genten. Nggih. Sing dhuwur Lanang. sing ngisor wedok. Tapi gentenan ya wedoke. Heeh. Ya ora. Ya ora tetep kowe. Ya ndak kuat saya. Maksudnya ya genten. Awong aku sing wis sing kuat tok. Loro aku wisan. Yo. Cek, ayo. Lah sing dhuwur sampeyan kok. Belum kene urung kok. Arung dabane. Lah nggih. Aku ngisor men dhuwur, Mas. Kamano tarep kendi? Yo. Wingi. Loh, lagi permulaan ndak kuat kan? Iya. Aku saya. Iya. Tak warai. Yo, aku ajarono. Iya. Aku tak manut meneng wae. Iya. Kowe sing ngobah kowe. Iya. Yo. Iya. Wingi dolan ning Dimas. Neng Gembira Loka. Kang Dil. Jos. Wes sip. Sip jos. Salah nadamu. Lah kepiye nadane? Ning Gembira Loka. Neng Gembira Loka. Gong Dul. Nah. Salah. Ora ning dhuwur terus, ning ngisor titik. Oh, ya. titik ya. Sak ngisore titik. Neng Gembira Loka. Gini pinter, mentes. Ayo Mas diabani Mas. Sak karepe jenengan Mas, arep ngisor dhuwur. Kula manut. Saya akan menyesuaikan. Ayo. Dina minggu toneng. Kajae aku lho kuwi. Oh, Kowe iya, gede no. Mas. Iki. Ya salah. Kowe ndelokne aku. Apa jatuh cinta apa karo Mas Solikin ki? Ora, aku bingung arep ndelokne Kene Mas. lagi pisan wis ndelokne aku. Lah ketara nek gaib ngono. Kandhane ya. Bu Pras. Ayo karo kowe wis yo. Engko yo Pras mendem sik. Beni ya. Dina minggu toneng. Kajae, Ana. kajae, Ana. kajae. Gajahe nubruk kowe kuwi, Mas. Kalih anting. Ya ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Kajae nubruk kula nubruk anting. Wes to. Ontane Ana. dirampungke. Munyuk kowe iki lho. Loh. Oh, munyuk. Ana Sasat kewan. Apa? ana pengen aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho.
Ana wong kedepok suwe banget. Pengen Pengenmu salah, Mas. Salahe nggon ngendi? Ndang to gek ndang. Pengen pengen jajan. Ayo. Cekake ra kuciwa. Ciwa. Ciwa. Ayo ciwa. Ya kuwi dhuwur lho. Ayo aku dhuwur ki ciwa. Ngono lho. Cah cilik muda mudi Langsing tilas bocah pisan di ming go ayo neng ayo ira. lho kok Lho to. wah jan kowe iki Wes tunggal mawon nggih. Weh lah meneh ya. meneh kok ya Kurang cepet iramane kurang banter. nek sareng rampung ki cepet ya ting yo Yo. Ya wes baleni ki ayo cepet. Yo. ayo Sadur saiki. Ya. wingi dolan endi Bu Rada banter neh, Mas. wingi dolan endi Bu Ning gembira luka. dina minggu to Ning gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk kowe. karo kowe. Ayo munyuk-munyukan wong loro. Ya baleni. Iya, ayo baleni. Baleni meneh iki. Lanjute. Ora baleni ngasih sukses. Diteruske. Heeh. Oh ya, entuk separo berarti iki. Saka ngendi munyuk-munyuk. Oh, saka ndi? Munyuk. Munyuk. Baleni kurang banter. Piye to tempo? Munyuk. Ana. Sesat. Sat. Pan. Apa? No. Pengen jajan. Kok bolak-balik to Mas sampeyan iki? Piye to? Oh, ayo. Sampeyan pisan kasalah tak pentung nggo tak bogong. Ayo tutuk genti. Aku kulino nutuk. Interupsi Pak Dalang. Praon sike. Bagian praon ono, bandulane ono. Kok ilang? Oh, kok ilang. Oh iya. Suwe ra dinggo. Nah yo cek. Ora jajan-jajan wae. Ya. Saka ngarep baleni. Baleni urung sukses iki mau. Sakit yo. Masak ya, semuanya iki ya. Aku mumet deh mikir apa ya? Mikir Bupras. Pengen praon. Wingi dolan ning ndi, Bu? Ning gembira luka. Kone gajahe Ana. untane. Ana. Munyuk. Munyuk ana. Kowe. Saat kewan. Apa-apa Ana. pengen Raon. Kadung ana pengen jajan. Betake ra kuciwa. katokmu. Apa? Wes. Tolong di stop. Cah cilik. Muda-mudi. Ing tilas bocah pisan minggu. Ayo neng pira lo? Gene sukses. Akhirnya aku terbebas Sukses dari gini. Yo su. Pun nggih sah nggih niki Nggih, gembira sah lokone niki. gayeng niki Mas Gembira Gade. lokone. Iki lain daripada yang lain. Lanjutin apa niki mau? Nah, enten apa melih mau? Ada Bantul Projo Taman Sari Ye. ada, Goyang Semarang ada. Nggih. Goyang Semarang kor dulu ya. Oke. Mangga. Bantul ya kur. Bantul ya kor ya. Kur. Oh, di vokal tunggal ya boleh kan? Ya.
Sampun menika setunggal bokos tunggal. Leres. Kesenten pinten Mbak wong Mbak mriku? Tinggal satu. Tinggal satu. Yang di tempat Mas Gading masih dua Ada ya. dua nggih. Jeh, niki ada Projo Taman Sari. Ini kan kor, tapi nanti kita kasih vokal tunggal buat Mbak Orisa yang dari Bantul. Ya, nanti ada vokal tunggale terus disambung kur ya. Ya. Nggih. Tekan ambang
Pun. Sampun. Niki minangkane ingkang sik teng mriki nggih niki, Mbak. Nggih, monggo Mas Gading. Niki ninggal katresnan Mbak Ayu dari Mbak Linda Singapura niki. Monggo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu ngagem spot. Yuk monggo kanca-kanca spote. Selamat malam juga. Aku cuman sendiri sih. Iya sendiri aja. Hah? Sendiri aja. Apa Sendiri mau aja. ditemenin itu? Siapa? Tuh. Hah? Bu Yang Pras? ngerebab itu? Enggak, jangan. Itu nanti bikin jelek. Oh. Nyepet-nyepetin motor. Oh begitu. Iya. Dia nggak selera sama saya. Oh. Seleranya yang kecil-kecil. Aku nyeluk kanca ya. Wah nggih, moga ajeng. Nggih, Sinten? nggih. Monggo Bu Ibu, Bu Pras. Bu Pras. Oh nggih Bu Prastiwi. Ana gede, ana cilik, ben imbang. Ninggal katresnan, Bu. Sugeng dalu. Selamat malam. Selamat malam juga. Selamat malam. Waduh bidadariku. Alah bidadarimu. Iya itu Lah kok bidadariku. sampean selerane tua toh, Bah. Mas? Loh walaupun tua kan aku cantik dan molek. Iya. Molek. Molek ki apa? Molek ki apa? Molek ya ayu. Oh, Nah. saking Oh. ayune dadi molek. Kleru Gimana? ora apa-apa sing penting para pamirsa ki paham. Betul. Nggih. Pripun kabare sehat to, Bu? Nggih, alhamdulillah Nggih, pengestune kok sehat. saya cilik to, Bu? Cilik karang tak gemboske. Oh kurang ajar kowe Juan. Kok kayak saya suwe ilang kok jenglot. Ilang padha ngene bojomu. Suwe-suwe saya cilik bapak. Nggih, terus Langsung ngendi? mawon nggih. Langsung. Langsung. Iya langsung mawon. Katresnan. Ninggal katresnan. Nang Mugi-mugi Gusti
matur sembah nuwun. Nggih. Mas Gading. Nggih, niki Mbak Ayu. Inggih. Wah, purun mboten. Napa? Ha niki. Wong Sawerane. le nyanyi wong loro. Oh iya. Cetok pek Iya, dhewe. iya. Wait niki Mbak. Oh inggih matur Nggih. nuwun sanget. Delok sinten saking sinten menika? Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura ngaturaken Nggih. matur nuwun berkah barokah. Nggih, amin. Isa ana siji to iki, Nok? Bisa, Mak. Apa mau? Yang Mawar ini sudah kuning. semua Mas, nggih. Nggih. Wonten mriki sampun sedaya. Yang amplop-amplop yang tinggal mawar, Mawar kuning, kuning ya. niki, Nggih. nggih. Niki kur napa kula? Kur mawon nggih, kur. Kur, nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Yuk. Nggih, sampun mawar kuning Mbak Elisa. Nggih, Mas Gading yo Niki, canggih nggih. nggih, Bu. Nggih. Gandeng pamundutanipun telas. Ya, Mengki mbok menawi enten pamundutan melit dipinangkani wonten ing goro-goro mengki. nggih, siap. Nggih niki kula tak nglajengaken lakon riyen nggih. Nggih, Sih. monggo monggo. Sih dawa soal iki lakone. Nduk, piye, Mak? Ayo neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke. Tan samara pamoring sukma. Sukma sinukma winayo ing asepi sinimpun teleng ing kalbu. Pambukaning
Warana talen saking liya playaping ngaluyup pindha pasating sumusuping rasut jati pindha pasating sumena Sinegek semanten genti kacapu ingkang wonten sak jawining pagelaran Garing Amarta. Para putra Denira sami anyeranti timbuling para pepundhen Pandhawa. Ngantos sami jumengklungan prasasat ngentos iku mambang watu welem semeng palwa gabus. Ire kota sang Katut Kaca kinan mapakarga suta Tekapira Kresna muji sakti nira Diwasata Sena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha semedi nganti jumangklungen nanging durung padha timbul. Ya Yai, kok para pepundhen nganti suwe nggone padha semedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja nalika semono aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen to pepundhen Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Ayo mbok sabar, mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene iki sing baku jaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang Pandhawa Kang. Kakyat risang kapirangu rinanggul kirempet kempet dosan retnaning bawana. Yai, piye Kang? Kok ketoke bumine geter, bumine obah. Wah, ana iki. Woi, dian elok nek iki. Apa ya? Iki kok kaya ana lindu to, biasane nek ning jero bumi sok ora krasa ya, Dimas. Wah, lah nek iki wah gek iki pirang eser mo gek. Wah, ana apa iki? Nginteni nang kene wae, Kang. Yo. Harjoko blai-blis lanat padha jek-jekan. Ayo kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Brara. Dimas Antasena mulane kok para pepundhen Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara karo buta iki. Buta gedhe kowe murang tata mati dening aku kowe.
Apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe Antarja Antasena maju kabeh nggugu karepe dhewe. Buta Culna Dimas Gatotkaca Kang. Sabar aja maju sik. Nek maju ora wurung ya mung wirang. Wis aku ae. Ayo. Culna dhisik kuwi Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti kowe kira ya Wasami Aji kok dadi buta bareng. Wah. Kang Gatot, Kang Antarja kowe do lungguh ngisor. Do lungguh ngisor sik. Mengko kowe ndak malah kualat lho karo buta iki. Ya Dimas, ya Dimas Gusik. Wis. Wis. Kok iso muni kualat karo buta kuwi? Wah, lah aku ki wis kenal sih. Aku wis kenal karo buta iki, elok tenan. Pakde. Kok dadak dadi buta barang ki ngopo sih kowe iki? Oh, adalah Antasena iki. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo, mulane aku dadi buta merga pepundenmu. Bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar tiga munggah ning kayangan. Oh, arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tungguna negara Ngamarta aku tak munggah kayangan dewa-dewa ora gelem nguwali adi-adiku. Wah, kekulung rima-rima. Lho Kang, wis preso to nek buta kae mau Siwasami Aji? Ya Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene semono ya? Kowe pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Wa Punta ki wonge sabar. Neng yen kecenthok iso nesu ngono kae. Piye? Iso dadi buta gedhe. Iso gedhe kaya ngono kae. Aku ya iya, aku ki ya iso gedhe. Neng ana wektune dhewe-dhewe. Nek sok-sok gedhe ya kuwi ngertangi turu ngono kae. Apane Dimas wis ora usah dibahas kuwi apik. Banjur iki kepiye Dimas? Wis saiki ngene, iki para pepunden Pandhawa padha munggah ning kayangan sing baka awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudhek banyu bening. Yo prayoga mangkono ngreksa karejaning negara Dimas. Yo Kang.
Kahang rosro sumbar keterlindu bumi kunjing kualudo kuntur ketuk lae Jaramaya bungang tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bakal dicemplung ing Kawacandra di muka. Inggih. Lajeng kula jumadung dawuh Ibu Betari. Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning Kahyangan Suralaya. Sing sejatine mung bakal dipidana, bakal dicemplung ing Kawacandra di muka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung mlojok nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning Kahyangan. Gagironen godanen yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparangake mangsa para turun-turune Pandhawa. Inggih ngestuhaken dawuh Ibu Betari. Lajeng bidal kula wenjang punapa. Ora kitang colok lintang sambung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu la dalah wadyabala baju barat kabeh wae klo. Budal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko wah inggih mangan madang coy iki madang.
Ayo, do mangkat kabeh, mangkat. Buta-buta kuwi kan do mangkat, ora weng modang-madang kowe. Ayo mangkat. Wah. As. Roh. Ayo ke dong angkat. Woi. Ah. As. Oh. Out. Woi. Ah. Oh. Out. As. Oh. Wah. Waduh. Oh. Wah. Oh. As. Waduh. As. Oh. Ayo, makan nyameh. Ah. Wah, nyanyi kuli. Nyanyi nyanyi meneh. Ah. Ah. Loh. Nyobali meneh iki. Jangan kok. Oi. Oi. Loh. Mà mait nang iki. Nhut nha, men. Ủa ayo guys, sik wae. Cứ jaga lagi. Ya jaga makan kabeh po ya yo. Aku ya pengen kopi. Nhúc nha. Pokoke kabeh sing ana tak tokke. Ora munggah ora kowe? Wis entek.
juang kahang terus resumbar Gatar water lindu bumi kunjing Gua ludo kuntur ketuk alah lagi wae mlebu ning negara Ngamarta teko iki ana ingkang methukke aku apa kowe weruh karo aku nek ora weruh dudu Antasena jenenge arep kowe iki cat katon cat ilang mergo kowe prajurit ning bangsamu lelembut ning aku weruh kowe iki wadyabala dandang mangure to. Wah, wis ngerti tenan. Yo, jenengku enak Dali Seta. Kowe sapa? Aku Antasena. Ayo kowe gelem sumingkir ora? Mergo aku wis ngerti kowe dikongkon Benari Durga kon ngiri godha. Kon ngiri godha karo putra Pandhawa, ya to? Wah, iki ya wis ngerti parat. Lah ngerti wae ayo kowe gelem bali apa ora saiki? Gelem bali ora gelem bali aja takon dosa. Bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop gedhe turasing Pandhawa. Mula manut tak tugel gulung tak kokop getihmu. Lah kok gampang. Kok le gampang malah kowe sing tanggo gatheng sirahmu maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya kene pecahan nek iso pecah sirahe Antasena. Mati rana. Sing tok jaluk keparat. Sawaton. Waduh, mati ya. Ya, sahabat hoy. Waduh.